Dahar kok ya ora suarane ta ya jan. Kepareng matur dumateng para rawuh sedaya ingkang tansah kula hormati. Langkung-langkung ngarsanipun Bapak Panio sarimbit sak keluarga ageng. Ing mriki kawula minangka suluhaturipun Bapak Sumarno sarimbit sak pengombyong penganten kekalih saking telatah Pematang Panjang. Ingkang sepindah kawula sak keluarga ageng matur nuwun kanthi sanget dene ingkang sepindah punapa kawula anggenipun nak yenaken putra wayah kawula nggih menika Andi anggenipun badhe kapundhut putra mantu dening panjenenganipun Bapak Panio sarimbit sak keluarga sampun katampi lan alhamdulillah sampun kalaksanan anggenipun nglampahi ijab kabul kanthi mboten manggih halangan sawiji punapa-punapa. Salajengipun ing mriki kawula sak keluarga ageng masrahaken dumateng Bapak Panio sak keluarga monggo anggenipun badhe nggula mentah keng putra wayah anggenipun badhe nglampahi gesang bebrayan anggenipun badhe lelumban wonten ing samudereng agesang sekawit putra wayah kekalih dereng mangertos punapa-punapa ateges tasik cubluk wonten ing pamawas babagan kekeluargaan pramila ampun ngantos kendhat anggen panjenengan sami paring tuntunan pituduh lan pitedah murih sageta ngestreni napa ingkang dados program-program pamarentah sehingga saged sayek saeka kapti kalian kegiatan-kegiatan wonten jalur ing tlatah Bengkulu mriki. Angka kalihipun kawula sak keluarga matur nuwun kanthi sanget dene sowan kawula sampun dipun sugata kanthi papan panggenan ingkang edipeni dedaharan ingkang eca lan sekeca sedaya menika mugi-mugi anda dosaken amal kesaenan ingkang badhe tumomo lumeber dumateng panjenipun Bapak Panio sak keluarga ageng sehingga dados berkahipun anggenipun gesang anggenipun badhe nggulontah dumateng putra wayahipun widinten menika ngantos sak lami-laminipun. Salajengipun ing mriki kawula sak keluarga ageng ugi nyuwun sing ageng samudra pangaksami mbok bilih anggenipun kawula sami jejagungan sami wawas pangandikan wonten babakan-babakan ingkang kirang meranani penggalih ingkang kirang nuju prana dumateng para nim-niman pramuladi khususipun dumateng Bapak Panio sarimbit sak keluarga ageng kawula sak keluarga nyuwun sih agunging samudra pangaksami mugi-mugi lumeber dumateng kawula sak keluarga. Salajengipun ing mriki kawula ugi badhe nyuwun pamit badhe kundur wonten dalem kawula piyambak-piyambak ananging saderengipun kawula kundur kawula nyuwun tambahing donga pangestu saking keluarga ageng Bapak Panio mugi-mugi lampah kawula ngatos dumugi panggenan kawula sedaya pinaringana rahayu lujeng kalis ing sambikala pinepino saking rubido cinakena dhateng karaharjan kanthi wasana jaya-jaya wijayanti rahayu ingkang sami pinanggih wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kanthi linambaran telapsiran budi mewah ngaturaken sawu ageng sami ing mriki kula pinangka tetaleng basa saking panipun Bapak Panio sak keluarga kapurih nampi pamundhut pawilah pamitipun kadang sulih saro saking kadang Besan Sutrisno dumateng panipun Bapak Sarno ingkang sulih sarwa saking panipun Bapak
Sumarno ingkang pantes nampi sabungi pakurmatan ing sak menika Bapak Panesa keluarga ngaturaken kanthi suka bingahing manah nampi keruan panjenengan ugi anggenipun sampun paring estoni ugi paring donga pangestu ugi saged lumaksanipun adicara ing siang pelenggan punika kanthi menika dumateng pewu Bapak Panesa keluarga sepindah malih tansah ngaturaken ageng panuwun ingkang tanpa pepindhang dene panjenengan Bapak Sumarno sak rombongan kepareng nyuwun pamit ing mriki kawula mboten kadugi amambangi namung saged nderekaken ngaturaken sugeng kundur lan ngaturaken puji kunjuk wonten ngarsane Gusti Kang Maha Asih mugi-mugi lampahipun panjenengan ingkang jengkar saking papan pelenggan meniki dumugi ing wisma panjenengan mugi tansah pinaringana rahayu widodo tebener ing sami kala satunggaling gunapi Allahumma amin. Dumateng panjenengan Bapak Sumarno ingkang tansah hormati anipun Bapak Panyosa keluarga anggenipun nampi kulan panjenengan aku ugi anggenipun ngacarani menggah napa ingkang dados wigatos ing gati nampi segunging panjenipun Bapak Sumarno sak keluarga saking menika Bapak Panyosa keluarga tansah nyuwun agenging samudra pasami ugi salajengipun aku kula mbok bilih anggenipun ngaturaken wonten tirakintakintun atur ingkang dinar ing tata krami kawula tansah nyuwun agenging pangapunten ingkang langkung kathah ing wasana cekap semanten atur kawula mbok bilih ngangen kula matur wontenipun kula tansah nyuwun agenging pangapunten ingkang langkung kathah sadereng Bapak Sumarno kepareng mundur pamit ing mriki dumateng keluarga ageng Bapak Sumarno kaburih nenggo kangge panggih kemanten sak mangke saking menika kula akhiri wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh kanthi wasilah Allahumma shalli Muhammad. Katerakan kuming panuwun. Dumateng panjenenganipun. Duta saking keluarga besar Kadang Sutrisno. Ingkang sampun kepareng hang aturaken atur pangandikan pamit. Ingkang sampun katampi wonten ngarsa panjenenganipun Bapa Pinangka Sulisalira. Saking panjenenganipun ingkang lampah gugati. Keluarga agung saking panjenenganipun ingkang hamenggu karya sumrambah debita misuk aturaken sugeng kondur sugeng tindak mugi-mugi lampahipun pangabyong sirat mojari sang kemanten ingkang mijil saking kelaladan pematang panjang mugi tansah manggihana rahayon wilujeng ngantos dumugi ning wismanipun piyambak-piyambak. Idawami mulki ilahi
kaping pisan maca Quran sak maknane kaping pindho salat wengi lakono lagi.